Coba nduk. Swasana ngangsek saya dalu ora lali iki ana rawuhe adiku lanang sing saka Bojonegoro ana Cak Komet. CS diaturi minggah ning sasana pagelaran kene Mas Komet kene. Koyo ono Cak Komet CS mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? Nggih. Sapa sira sowan ana ngarsaning sun? Mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komet. Kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Ku jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. Leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. Nggih. Warung konstruksi. Leres warung cemilan menika. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca piyambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres Petuk kanca lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendongane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komet. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Mak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. Mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu iki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki nek tata cara unggah-ungguh enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Punten, Pak. Iya. Kula kang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunen. Ora apa-apa, bengi iki ben mledhos sisan. Ayo ngono, sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaan. Sikilmu parak norono. Ala piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah-ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro.
Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho. Lah kok bingung apa? Lah sing telepon aku ya ora ki. Nanya apa? Ning sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kok kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh malah Pak Sun. Ya ya ora masalah to, teko kene dadi aku. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa, Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo aku? Lah iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene. Heeh nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok dadak ngono ki nyang apa aku malih izin lho, aku izin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iku ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah lagi. Desa Bekuthuk. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekuthuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kaliyan ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun nikah nekarke kok dadi mantu. Ngetarke. Lah ya iki to. Ya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Ya mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditangkap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kula nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak beacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celok-celok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mbonan piantune. Gedhe. Lah Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat. Ah, umum. Perhiasan 10 gram. Wi umum. Uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ya apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Ogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Ogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan Niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus Remote. Jadi cukup di remote saja. cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono loh. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya, yaitu Pak Ogut beserta Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Maksudnya kok jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih, Ono artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk
beliau berdua. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kene iki apa? Kenal apik. Kowe iki Bojonegoro Jepang Komatsu lho kok ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. Relasi. Relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa lho, Met? Karepe untuk beliau berdua. Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha. Ngoten. Basse ya enten, treble cetha. Artine dalam artine asli. Niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut ngono. Piye to merek sono donga. Maksudnya artine tujuane asli kok Kubota kuwi lho, Kubota. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli kuwi apa? Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, ora tak tok nih. Lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi, Mas yo kuru tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek maratuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Ya donga. Siati. Niku terdiri di huruf Kasi dan Ati. Nek K itu yaitu bacok ki kok lho, Met. Kawin cukup jarine nek rane Mojokerto ora tokne. K. Sapa ta iki mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati, Pak, Kasiati. Niku kasihan kuwi kaya. Kasiati. Takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok teko Kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek sok enak ndongakno kok jeneng son. Lah malaikate kocluk bingung lho. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa iki? Kayak sing disikan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan son tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono. Kuwi mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi apa? Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Karo SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh. Lah susu delur madu SDM. Mas sami mawon. Lho, kulino. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur saku ya. SDM iki sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo. Donga. Kuwi ndongane ngono. Lah tak dongane nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok
nak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedheku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayang ngono. Pak, badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cange coba aku mbayangke nek donya ki nek rodane dongkrake sepiro. Lah iya ki lho. Met komek nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, met komek. Piye to, Ndru? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk-kucluk. Kowe nyawang aku? Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cange. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong iki uripku. Lho. Napa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora saksine kucluk-kucluk. Diagram aku gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip iki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki sawang sinawang kuwi disawang komet kok mesu. Kok mesu lho. Duh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Nah, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek slendro tok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yang ngerasane kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Sing kok teko mesum lho. Maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cange. Terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. Kudu wong mama iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomim. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi. Mimi Gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbah bojoku ya ngono kok kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak ning kene Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe? Lah kan ngene nak ngemini. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. Bar dahar, bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Met? Mosok padha tuweke ra ngerti ya. Anggere ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Nek saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup 1 kali. Ping pira teman? Pindho. Nenan ping pira, Pak? Kowe iki ping pira? kowe nggih contoh ya basa. Ping pira? Ayo, aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho tambah-tambah tak beacok rumahanku. Lah aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa. Lho, kan alat Salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit barang jare kudu eling mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak. Saya terima nikahnya dengan
Seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah iya iya. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Ngerti-ngerti. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Heeh. Kuwi to. Iya. Piye kok? Umpamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo Kyai Segara Mas. lah tenan kok sowan. Pak Ogut piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, ya iya Ah sapa ngerti komet pengen makan beton eser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo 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 yo. Oh. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Kuwi nang apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe iki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran cek iki api-api aku kan saiki juku kan rada gede ta kek. Lah dijolong ini ki loro ya apik ta kaya cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak otot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyon sewu, Pak. Wong diutang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang mau tipil, percaya? bang setan iku lho nyuwun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora nek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Ya kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utangi wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat tinggi. Kebucuk. Mbak Ku Bekucuk. cuk bekucuk. bembe kuku
Cucuk. Cuk, ngono lho. Mbak Kucuk. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, lek petuk wong iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah yo dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus Apa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh lah kok mak grenjel. Alah iya krasa ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh gitu Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi di kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, anu. jadi Nek kira jegok mboten Gak omong gak omong blas. gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to. Ani. Aku dadi telek. Apa Apa rada raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok Sapa malah. sampe udik-udik kono. Ora enek sing wani. Anu gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya, jajan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men to. Baca gawe acara ngene Bre. Menggoda selalu. Iya. Aku ingin Kok didilat piye ta? Kowe iki dadi apa kene? Kok mau dilat iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku Bapak Tai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu akan udah rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Heeh. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Iki guyonan totoane moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Ani, anaknya Ani untuk Ani. Kamu siapa? Aku adalah Roma Irama. Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh.
aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintaiku. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Lho, burung dhewe to. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam Bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Apakah benar yang Bapak katakan? Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Wow. Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met kita dhuwur awake. Oh lah ngene lho jenenge pasangan pengertian. Ben pas. Gak kewirangan met. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelangsaran co. Tak dudang. Roma nganggo gelang sarang. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak iki dadi goblok kak. Yo Kang Saran. Roma. Mana gelang sarangnya? Jadi Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Iso sarep lho. Lah iya apa to? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. So teko bangsang teko sarep teko Roma. Aku kok malah sisih gendeng ya. Ki nek Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diugut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Asprian? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggo Ning apa wani? tekan ndi to iki Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa? Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Lah ya Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngatur itu tembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Nggih. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh,
Lagi pundutane Pak Ogut kok. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, Met. Utomo. Kowe. Pompong suarane apik. Komet kan suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku. Malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Napa? Guyumu Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC iki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Cek umur pira sik kowe? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul lho, tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tenanan. Yang penting tegas. Oh iya. Yo, ada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki ngerti jenenge sapa. Aku tau ngerti tentara kok MC. Umpama delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jaro Wali Songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa kowe. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo, iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Ya jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modelnya umpan MC kematian, MC Ya, kematian. ya. Terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Weh. Jane Lagune Apa? Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute iki. enak ngene lho. Yo iki tok dhuwur rek. Kok gua gawe sandale ilang kok. Iki nak kering-kerine, Bra. Doa. Oke. Keluar ke masyarakat berkunjung tempuran Soko Mojokerto. Oke, terima kasih dong. Nanda Sari Pinarak Rumien, Mas Komet karo Mas Lindro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke Gubuk Asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa jeneng, Mas? J iki jaranan.
Trang-trung dan tinuntak jelem. Tapi sinembang kok kae Cahayu Prabor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi C karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gurung ngene, karo Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gurung ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyaine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabu diaturi munggah kene. Karo nang perkara. Yo. Gobok Asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Prabor ini Pas ki wonge gabung karo tak komet karo tak slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Lole. Sik. Hop. Prabor ini wis munggah komet senek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sebat. Komet enek. Nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victor. Wah, mboten enten Victor. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Walah iki to. Iki lho, mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepate ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean Victor? Ora Victor ya rumah aku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro Yo ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki ta Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini pengin dulan nek. Wah iki ta Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dhek. berjiji. Iki Victor. Kowe Victoran. Udu. Loh. Lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Prabu, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong Apa? aku ya jajan. Ya ampun. Pak Deokut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Dadi dia itu punya kelebihan jogete apik dhek. Napa? Ora percaya to? napa nggih niki? Lho njajal tung. Ah, aja percaya, Met. Joget sik versi sik. Ayo versi C yo. Versi C. Laras Kawiryan. Gubuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa wae. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Yo Cahayu. Aku kelingan. Oh. Gubuk kae. Biyen tak goleren. Nah, Met kebak kowe tangane sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya. Tanpa bantal tanpa koso buat abot
Kubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali. Kubuk kae kebak cerita. Masa kebak cerita tenan? Waya wengi Nganti jagat rina cadetan sajroning ati tanpa luntur saya merah hati. Aku kowe dadi garwa marga larang ing kubur. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Buket apik. Yo yo yo. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok kalih dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Ya Piye, Met? Itu cak omong-omongan sik. Apa cak sing Apa kuwi? Sing bebak apa? Apa cak? Lha polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to lho sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki Met ming trimo ngene kok dipamerke karo Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget andalanmu sapa? Selain joget Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari isone apa? Ayo, isone. Lho, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedino iki nyuara. Nembang iso apik. Alagor suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi. Ayo jajal wis suluk suara. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki mahasiswa pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Semester berapa? Semester 7. Semester 7. Semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempese piro. Paling nuwun sewu ora isone rokne suarane Komet. Ya ora Met. Aja sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi karo Victor? Jajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro Met? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Wis santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo Met. Tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probo ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi tak. Urung. Tenang lo Met, sini wong lo Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti cai. Apik dek. Vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Undur. Lho, tapi koreomu Aja sini wong lo Met. Ekspresine apik. Anak terima sampean Lebih. origin origine halumrah gamelan coba sampean sapa. Sek. Heeh.
Ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Bisa. Sapa ora? Lah, aku ra iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison maneng dilara ati. Ulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Aja kalah. Ojo sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kayak Prabor ini iki lho. Gurune Maneng. Met, apa bugele apa, Met? baterai. Oh, baterai. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison maneng iloro ati. Apike kaya ngene. Met, ojo sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Kulon, ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada, Pak. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendron juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagumu kok lagumu kok lelaki tok sing bener. Iya to, Pak. Lagumu kok apa, Mas? Saya bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Victor iso wong didikane Prabor ini kok. Iya latak-latik Victor lah juga Mini ngene ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jarik siji kan kanggo wong telu to. Lah wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Panuti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus nginceng dek. Malah adan. Allah Akbar Allah. Cok malah komik. Malah adan ya. Malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi Religi. Religi kok. religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet. Sino, jaranan Mas. Sikil kula gek mari lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa ben keseliun neh. Gagelan larang. Nah kene. Ben keseliun neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene timbang ketendang komet kon menceklat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ogleng. Lho, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Jaranan ya ora. Oh jaranan. Nek apik Trandurung. Ayo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yuk. Setul. Jaranan motor beling, rene tak tempeling. Bosa. Setul, jaranan motor beling, rene tak tempeling. Bosa. Jaranan motor beling, rene tak tempeling. Bosa.
Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo anak-anak lho. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho ya. Ini gak aku ra iso lho Kang. Ora cetok. Tapi nduk Prabarini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya nduk iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe gak ketemu Cak Komet kok ya wis ganti nggih to. Lho piye met kok ganti met? Jelasne met, jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki nang keluarga besar Pak De Ogut Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng berbahagia. Mbot napa nggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, saya diurus met, diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Kan Lho iki aja ngantek tumpang suh. Betul Om kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge kon Intern. dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-watake Mas Komet iki kaya apa. Nah aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan ya Ya kan, koyo dutak takok. Wong iki biasane ngono ki ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah kan Wes itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh. Lah kan klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Syukur. Tane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye men? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Yo tak antem iki kok. aja ya. Aku ora melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok koyo ngene ditakoni sik geret rene digorot-roket digorono. Iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iki karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Kabar-bernya apa? Loh, Kowe iki Ayo, nyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Lho Mas aku Prabarini iki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok leken gledekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Kon yo apa? Bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku, Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku kok ditekak piye to? Di- Iya to Mas, sampene ngomong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Muga rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Aku wetak. Mantuk piye to? Heeh sing Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Loh, Kok ngawur ora ngerti acarane met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini apa? loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. iki ngekarke. Oh, ngekarke. Tasya kurang carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho. Kan kaya Bu Mujiatun sini piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Karo Mas. Monggo badhe Tapi nyanyi piye? Prabarini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso nembang. Boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa nduk? Tembange. Victor.
Oh dia lelaki ya. Gantu. Lah. Tembang Campursari oleh Brobori niki sembarang iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Pak. Katresnane Lintang Asmara betul. Oh gitu kok. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi lho Cak sampeyan Wong koyo ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Lah ki seprapate Pak Deokut. paribasane iku tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Met. Serasi. Kok dedeke Kok iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak. Ora benik ya, Met yo. Iki koyo anak kucing anggora. Heeh. Tembange Lintang Asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Laler mikok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Rumah meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemah. Oh, Dek. Ayo. Iket Ral Tor. ral. Sepinten. Ya. Iket. Sosok marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandrung lho. Ayo. Ayo Tor digandrung. Iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna Mau apa nih tadi? Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prof? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jalane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipi sih mbok ya ditatur to, Nduk. Ditatur. Adik arepmu yo. Aku gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene tadi. Lah nanti Umume wong ya. wong ayu. Ya. wong ayu tresna muginarya tamba susatro Rungokno ibu yo, Nak. Iya, Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Ya Bu Mi Bu. Mi matamu kok iso. Sokol. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Pake. Aku anak iki. Yo Anake kok njaluk mie lho kowe seneng. Pake. Lagi. Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. wong ayu Jare ora dur nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Mas pira, Mas? Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. la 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 Ayo. la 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 Aduh, Wong ayu. lah jare marahi ngono lho Saire Kowe Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho. Kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met. Kowe dagelan banyol yo, Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iki kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya, Adik. Gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Napa? Ndase. Ora cedhak. Yo. Rapatine kok ya. wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenmu Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhit-medhit. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Mas, HP tuku kacang aku. Lah kok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang. Tresnaku tulus jroning kalbu. sanati Kalau mlaku-mlaku
mlaku le, jak mlaku pacare. Mlaku. Melek to. Tumbasan pinten? Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Men? Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal seno. Wong bagus nyawa Uncat saka raga yen tresno bisa aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise Yo, Lintang Asmara. Dados. Victor Aryo Buat Pak Bud dan Kang Garmo, Mbak Yosi, Bayosi dan Padek Onus. oke, Lintang Asmara. Juga buat apa Bayu, Surun Dalu. Awas. Siang wantara tantri moneleng manis sing ati Weh cengkok lho, Nduk. sajaku bisa anduweni marang sang yasolan Rasa kangen anglim putih lintang berat dadi saksi upayane Bayani. datang balenjani janji sapa yang mungkin Anda kali got ini asik. Lintang Asmara unjuk dulur-dulur Mojokerto semuanya. Ono Victor, Ada majikan ono Boyo Proborini. wong bagus rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Awas. senadyan Nyoba onchan saka raka apa ya? tresno ora bisa dipisah. Bakuco tempuran Soko Mojokerto Hidup Manggala Yo Cuco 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 Mbak, wah kocok-kocok paling kocok-kocok ini pokoknya bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Wong delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Dro, Rata lho. sing omahe adoh di depan kowe ono ya an omahe adoh. Lentroku. Ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer.
Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta. Aja dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met, muring-muring. Sek turah loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok kuwapek bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Yo lah yo makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, engko jatahmu ya didom kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Kowe yo njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak Gelem lah. yo gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. Oke, Probolini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, Siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro iki sapa Mbak Probolini? Sing loro. Iya, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor cantik. Kene, ewang nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Dia sama Mbak Ellen. Idea. Yo. Piye, Met? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani lho iki. Piye, Victor iki. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Wau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku Lah. pareng. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, Oke. Mambian mayun paman. Nah, Tor iso nembang iki enggak, Tor? Iki apa toh? Umbul-umbul. ombol-ombol. Aku kok Wah. Iki lho gandengamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Ah, lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kok. ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Kok iso Bareng ambek kene, aku. sekarang kene kok kaya tekek menek wit. Ya. Suarane Piye? Pak Rudi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Nyek we. Dur di Met. Ayo dhuwur aku. Tapi kowe gandeng Aja mengalah. belambiangan. Piye, Met? Nah, nyek. Jarno nyek dhek nyek. Ora ngene yo Met yo pancen pasti yo ora yo Met yo. Iya. Palane dhewe. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Luwes. Apa? Ora nek lanang yo Met. Ayo dia rasa jengleng sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jengleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Ojo kalah Met. Ayo Met, ayo mereka. Bal. Kowe piye karo eklek Met?
Iya. Cukup. Kita Nusanto. Piye, Met? 3 Met. Piye? Iya, ping pira? 3. Aja kalah, Met. Yo. Enyek. 16. Ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Aja kalah, Met. Munyer lho Met. Ayo, Met, aja kalah, Met. Aja ngisirke bojone. Sini ki lho. Aku gak jelas. Baleni Oh, ya. iki menyapa Dene? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Ngomong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane to iki mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Pisan tapi ono. Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo ta. Ale nono ta. Komet cetha. Dadi iki contoh iki. Ora mok sawan iki piye. Amare iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Arah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditamblai laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Menemben nek kate bales pelan ae cek mental deh. Sing milih sing dhek sing Nata kuda-kuda dadi men ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger, Met. Kaya iso ora. Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Bianyu wangi. nek dhek kan salto. Heeh. Mila versi ini dhek. Heeh. Ayo, kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara laran kidul alas anggen Mbok sing banter. kono ngono Wong banter karo karan teko. Banterno sisan. Met. Lho bene to kaya. Mungkin ekspresikan Dek merasakan ngono. aku lacak sampai niku piye mau piye Aku yo pikiranku wis teko ndintin. halusinasimu Halusinasiku. Lak gur sak uplik ta. Ya. Aja. kang kaliwiat seneng susah kasih tonggo tanah tanah indah gumelare Taman Sari Nusantara belambangan belambangan gumelare Taman Sari Nusantara gumelare Taman Sari Nusantara. Oke, Prabu ini tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak ngapa? Gerajakan Banyu Wangi.
Terima kasih. Tinalak lumiyin, Mbok. Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah.
Sikile kudit Pak Mas ya. Ya manut. Victor iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70. Pitu wong kancane anakku. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro-goro. Kemet omong. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, siap. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menawa Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi. Muga tansah mangke katentreman kalahayon bagas waras waris. Allahumma amin. Sowan ngarsane kiyaine Semar Badranaya Cahayu ndak derekke yung. Gandanyo kang sekar kadong kelawan kembang menor kangesmu